Yo Arista. Selera tirang tak sawang katuan.
apa? Kayak pias nining jalan. Nyong wis tua aja. Kong gleng wah. Tua wonge. Apa aja? Iya. Masa? Jeruan polo. Eman eman. Iya ijo. Yang siput yang tunggal tembang wonten podang kuning tesih wonten pedal sawetawis ugi ngiras-ngiras kangge ngelingaken kadang muslim ingkang ing mangge sekedap malih insyaallah badhe tumapak ing panci salat zuhur mila saking menika kangge ngelingaken para kadang muslim ayo diaturke pepeling lur yo